Wedok nduk. Diaturi munggah, Mak. Yo diaturi munggah ana ing pepanggungan kene, Nduk. Yo, Mak. Monggo, sepoti praon. Monggo, Cok. Monggo, Mbak Apri, Mbak Mimin. Katuran minggah wonten ing pepanggungan mriki, Mbak. Wilujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, pripun pawartosipun sehat nggih? Pinaringan sehat, wilujeng. Matur sembah. Mboten alangan menapa-menapa. Kala wau bidal saking Klaten jam pinten, Mbak? Jam 7 niku mau. Medal tol nggih, medal tol. Nggih, medal tol, medal jalan lelaki. Oh, jalan lelaki niku tol. Tol nggih. Oh, nggih. Bingah sanget nggih Dek Jamal. Alhamdulillah. Wonten papan mriki yo, alek dalangi senom. Lah nggih. Dasare kepethuk sinden kados kula, gek ijek enom wedok. Lah nggih. Sinden kok tuwa lanang, dandan wedok. Wah. Loh, jenengan mriki nika piyambak napa kalih sinten niki mau? Kalih prewangan prewangan. Kalih kodam kok kodam to. Kalih Mbak Yu kula menika nggih. Nggih. Dek dalang. Nggih. Telek. Pripun? Umpam sampean dereng wanuh kalih kula paling mboten yo tekon karo senior-senior. Oh. Nyun pirsa karo Bu Eni. Bu Eni nggih. Mimin ki kondange piye to? Sadurunge mlethek Apri ki kondang Mimin ku Apri. Penyen kudune mbagekke aku sik. Ingkang saknyatanipun kondang sinten? Nggih, mumpuni kula kondang, kula ayu kula wasis kula ndemenake kula. Kok saged petingane jenengan niku napa? Apa ana sing den anu payudorane jajaran genjang ngeten apa ini? Apa enek wong wedok kok susune doyong ngidul. Susu ki lak ya liyane pener ngono lho susu kok bereng ngene. Sing salah ki perilakuku. Lah ngapa? Kuping kan kanggo mbeni bayi to. Lah iki tanggaku pengen ya tak ombeni ya wis gak salahku to aku jenenge wong aku niatku sedekah. Kowe aja pengen lho, Le. Mboten kula suci kula mboten nate napa-napa kok. Soale ki mau bar dienggo pakmu. Malahan nggih malah nggih Bapakne gur bagekke ngono ki. Anu, monggo mriki an pondokanipun Mbak Min pondokan. Ndak geke kok mlebu kamar. Lah iya kok terus asisten kon metu kabeh. Aku yang ngerti dhewe ya priya dewasa karo wanita kulino dimongsoi playune ngendi lah ya ngono to aku ya. Nggih. Ngaturke napa kagem warga Sambong mriki? Maliginipun kagem Ibu Haja Sutini nggih. Nggih, Ibu Haja Sutini kalian Ibu Kasyati. Kasyati nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan dirga yuswa. Ibu Haja Sutini tutuk kanggenipun momong putra wayah, pinaringan sehat. Amin. Wis, bakune rak sehat to, Le. Sehat. Terus beliau ki kagungan nadar. Nadar. Pokoknya nek wis pensiun, Nggih. terus wayah iki ginanjar sakit paringi sehat, arep wayangan, cekno nek dalange kene putra daerah. Dek Jamal. Dek Jamal, Nggih. putra daerah. Lah iki bintang tamu niki lek ngenteni ngantek 2 tahun, ngantek direwangi Bu Haja Sutini iki ngantek salat malam. Iki sapa ya dawuh? Salat malam. Lah salat malam iki ketemune ya Mimin anggo iki, Mimin anggo iki. Ora. Kok mimin cara Metune iki to, Le, sik dhewe metune Apri, Princess Aprilia. Basen sing keloro ki metune Sukimen. Sukimen. Kowe lho urung teko mau kabeh ngejak foto aku. Napa, Bapak-bapak foto ngantek doyong-doyong iki ya Allah gak piye aku malah payudaraku healing tekan iki aku ya. Nek aku malah gumun lho, Le. Apa? Aku ki ning kene dijak foto ibu-ibu. Ibu-ibu le foto ngantek mepet-mepet. Apa ora ngerti nek dhewe ki lanang. Kono santai kon aku nyaman to. Lah. Kok nek mari marah. ning boten, Mbak. Alhamdulillah teman. Ning boten Mbak Apri, panjenengan niku malam hari ini niku katon cantik, katon bersinar. Lho lah pripun lho wong sowan wonten dusun mriki gek le mirsani kathah dasare dalange tesih 6 kok ya. Ya le dandan dipol-polke. Nyun sewu lho kula rada duka krama. Netranipun anggenipun mirsani Kang Permono. Kok ora trimo? Ayu to ngendikanipun Nggih, jenengan. kula Nek nganggo cantik. susuk. Nganggo susuk dia bersekutu dengan setan. Lah berarti kowe. Alami. Lah kancaku kowe iki. Nah kan alami loh, sex appear-nya loh, body language-nya loh. Nek sekilas dengan mata telanjang
telanjang ya tetep apri ning dengan mata telanjang nek nganggo mata batin tetep milih kula. Oh, mata batin. Berarti nek nyawang jenengan niku agem mata batin nggih. Mata batin. Soalnya menikah memilih calon istri, menikah itu adalah ibadah terlama, ibadah terpanjang. Nek salat kan 10 menit paling kaya 5 sampai 10 menit. Ning nek menikah kan ibadah terlama. Jadi harus milih sing bener-bener ora mung rupa ayu tok iki ayu kabeh. Nggih. Ning kan wani karo wong lanang ora ngerti. Lho nek kula rak cetok. Mula iki kanggone wong lanang-lanang ya, Lek. Aku dandan kaya ngene iki nggo pengiling-iling kanggone bapak-bapak. Karo yoga-yoga. Yoga-yoga kanggone wong lanang. Wong lanang. Nek milih wong wedok aja mergo rupa, aja mergo bodi. Heeh. Kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Malah kaya anu ya bedol bonggol anu ya. Loh, dadi kan pengiling-ilingin apa jenenge Lek pituture sing paling cantik kuwi ya istrimu. Loh, Lah nek dereng gadah istri, pripun? ya tuku no Le. Tuku masakan kuliner daharan nylamur. lambe atimu ora padha. Nggih. Lagi teko wis didagekke kali ibu-ibu Bu Hajah Sutini. Sekeluarga grapya basan munggah panggung kok kowe ora lara ati to Lek. Aku di monggo Mbak Apri mbasan kowe lho teko. Aku meh ngamuk, aku kondang sinden longgar atine, nek ra ngamuk kaya banget-banget. Mboten niki teng sambung niki niku fan-fanipun panjenengan berdua beliau. Iya, apa kenapa? Dereng. Mbok lu ngomong kok marake aku kok kegedean anu lho, mustaka lho. Mboten. Ayak, Mas. Kula wau saderengipun minggah niku wonten napa bisikan-bisikan ngoten niku. Bisikan setan ngoten niku. Kenapa? Kula pengen ngertos pripun larah-larahipun jenengan kok saged dados ngeten niki niku pripun? Lah, Ngeten iki sing piye jelasno. Ngeten niki. Ngeten niki kula mboten mantan Mas Tan. maksudnya anu Pak Mimin iso dadi sinden, Kak Apri iso dadi begenggek. Mboten. Pripun? Ora. Lah, saged ngeten iki dos pundi panjenengan werdak. Kok saged wong lanang kok iso dandan wedok. Lah, ngoten niku. Kok iso dadi sinden ki kepiye lara-larae ngono lho. silsilahipun pripun sejarahipun? Nek aku genah ya Le, nek Nggih. dhisik kan aku sekolah. Lho, sekolahku nang SMKI. SMKI, Ning nggih. ora tutup. Mergane aku meteng sik dhisik. Lah mosok lanang saged meteng kok. Kok lanang? Lanang. Lah, ki nek aku, nek Pak Demu iki. Pak De gundulmu. Nek Mbak Mimin iki dhisik awale saka pengamen. Dadi tahun pira Lek, Lek? 2009, 10 sampai 14 Pengamen niku aku topo broto prihatine kula ngerti. pengamen maksudnya pengamen ting Pengamen jalanan. Ya ngamen ning dalan, ning ngebis, ngono nggih, kuwi. Ning niku wong samudon wong kula terakhir nonton Besing Madu kula jane anu wong misuwur darah biru asline kula niku gur niku gur samudana nyamur laku. Iki ngene Lek, Nggih, Ben Dik nggih. Jamal ki ngerti Nggih, lah, nggih, kowe ben dhisik kula nek dadi ngertos pengamen niku. ki piye praktekno. Nonton anu kuwi yo karirku sing tak bangun masuk hancur meneh. Ora hancur kok kan. Moe Jas 14 merah. tahun gang. Aja melupakan sejarah lho kowe. Engko aku dipoyoki. Ora. Lho kan mergo prosesnya Mbak Mimin dadi kaya ngene ternyata prosesnya ki ya Kok abot. kanca-kanca meneh mek anakku. boten. Terus do underestimate karo Dedek. Dibruki kendang minggu paling. Nya, nek dhisik nek ngamen Pripun, ki Bang, kepiye? prakteke? Cara-carane pas kowe ngamen ning ngebang ngono kae lho, Lek. Iya. Bang Jo, ngono kan. Pripun iki pripun? Alah, Cak. Iya, bokonge. Wah. Jadi jendit nang ngoten niku. Rung kelong to Mas dadi cek wewek. Wis dikelongi dokter operasi. Monggo Mbak, pripun Mbak? Towel sukanya towel. Oh, nempel imamnya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin, lihat bodi mulus, tadat. Godane wong yo iki bodi mulus, kening licin, anu lambene abang. gula satemplek. Lah ngono ki mana? Kok satemplek ta, Lek? Nemlek. Oh, sak nemplek. Sak nemple kok sak jemple. Kuwi Oh, alah jamin. yo Kuwi dadi kowe dhisik ki ngamen ning dalan. kanca godane wong sukses ki mesti ana.
harta tahta waria. Wanita. Wanita waria. Waria. Harta tatah wanita. Lebih baik Aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia pun wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Biar janda tidak punya harga diri, harus bisa memilih calon suami. Aduh, boyok. Saya tahun loh Cak Ayune kaya ngene. Niku berjalan berapa tahun niku Itu ngamen? sekitar 7 tahun. Wah. Oh 7 tahun kowe dadi pengamen. Laku priyatine jenengan duangu berarti iki. Sekitar 7 tahun terus Gusti Allah menika nek arep apa bagi rezeki kanggo umate ora kurang dalan. Oh. Alhamdulillah saiki dadi misuwur lho. Alhamdulillah. Kondang kaloko. Wow. Kinyis-kinyis kabeh dalang pengen ngayunke. Kabeh yoga pengen dahar. Tadi. Wes kan. Ora wis. Wes. Walah. Simbah Putri wae ngersake anu Putra Nuswantara. Wow, Putra Nuswantara. Dicaos sisik terus engko wayahipun Mbah Putri Mas Arnold ingkang dines wonten Sumbawa. Engko ya kepareng nyanyi nyawiji karo kanca-kanca. Wonten bea cukai nggih, wonten Sumbawa. Kuliah ning Setan jane sik arep mek bojo aku terus aku mboten mawon Mas kula pengen ngejar karir. Malah niku nggih niki diaturke Putra Nuswantara Pamulutan yang putri riyen nggih. nggih. Mbah Sutini. Ka pengajap kangge putra-putranipun. Nek ngoten to. Nggih, Putra Nuswantara muga dados putra ingkang misuwur saindenging Nuswantara. Nah, nggih, nggih. Oh iya, mutiara, Mbak. Nggih, monggo Mas Radit, monggo Mas Radit. Mau mbok dipaku rondase ngono ya malah. Almarhum Nur. Ngaturke Putra Nuswantara nggih. Nggih, monggo Cak Putra Nuswantara dados. Langsung mawon langsung nggih. Mengke kula medhon meteng no, Bu. Oh, alah bae to. Nggih. The power of emak-emak. Langsung yang nembang panjenengan, Mbak. Nggih. Oh, langsung buka wong niki. Nggih, buka wong niki, buka wong. Buka rebab. Mboten buka rebabe nguyuh, nembe nguyuh sing rebab niku. Monggo Mbak Apri. Kiranakku aja pijar nangis wae anakku sing tegas dhewe besok pinter sekolah. Pindah malih. Mas Doyi.
sebicer nangis bae anak kesing ayu dewe besok pinter sekolah Long Dadiya satriya tama labuh marang dosa bangsa karo ilung enggal menengo anakku melasa marang ibumu didhawuhi bisa gawe ayo Bu aku alon-alon ya Le ngladeni budhe ya aja krasar gusu ya ngerti dhewe menjelang menopause rak mesine ya beda menjelang mampus minum pus kemampus iki sak anu lho Le mbahmu lho aku 50 ki ya 18 tahun iki jek SMA le ngendang lah iya nggih niku sing ngendang tese lulus niki budhe aja Dari Solo 3 mula Meneng kok? buat kok mayah Mari pedok no suara wong sinden kok suarane lanang Le Mbak Eni nduk mayang ya bener ki wilayahmu ning aja cara niki aja mateni rezekine kanca lah kok mateni piye bar maghrib mas suaraku apik sakit dadi remuk ngene iki mesti nyang Jawa apa nyang Jawa enggak usah ngono iki lho Mbak santai wae larismu ora bakal ngurangi rezekiku larisku ora bakal ngurangi rezeki panjenengan mosok modele ngono-ngono kuwi aku tok gawe-gawe disantet ngono maksudnya wong pinter kok kok rasa disantet lho wis remuk kowe iki kok dadak Mak ditata sik Ditata riyen alon-alon. rak gender nggih pitinganipun Mas kesanipun wonten sinergi antara kula kalian sing ngender au tenanan lho tenanan lho wong angger didemek wong lanang kok kaing-kaing lho malah ya ampun ngantek umur 50 durung tau kebak sing karo wong lanang lho Mas aku saji Niki ora apa-apa pabrik ya ngerti to. Kalayak rame ngerti. apa Nek kowe pancen suaramu apik, aku rupane sing menarik rak ya wis rapi. nggih angel lho golek sinden sing rupane muntir ngono kuwi nggih boten ampun sio-sio kalih Diwedhaki kok ora nemplek aku ngono. sinden ki nek diwedhaki ki rak ketok putih ketok cantik lah kowe kok mah klawuhi penggo Perawatan mbak glodoki. glodoki Lah salaman ki sing yo nek tangane kono burik niku ora burik. Pancen aku cinta Indonesia, dadi kulitku tak gawe berbatik. tilas korenge kok Lah nek wong kulit mulus rak kabur. Oh, kae ya. yo moga-moga dipaske sik lho Adah dununge bapakmu ngayahi wajiban lu
matur suwun. Pamundutanipun Ibu Hajah Sutini. Iki Mbah Putih ngersake dhewe kon rodok rono ning jarakan iki ra nggo wireless ki iso ra. Nek ora ya matur prasaja. Ya ora apa-apa. Kenapa di minggah mawon Mbah Putri kali Mas Arno, Mbah Kasiati. Sakniki kan nggih kesan penyawiji kalih Didik Mindola nggih. Oh nggih sakniki mawon monggo-monggo ken dipun minggah ing pepanggonan. Tuduk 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 tuduk. Monggo Mas Arno, Mbah Bu Kasiati, Mbah Tini monggo. Keluarga besar Ibu Hajah Sutini. Sutini nggih, leres. Ya menika Mas Arnold kaliyan Kangkeng Garwa. Wah, nggih. Monggo anu badhe paring pangandikan. Nggih, monggo paring pangandikan. Mboten kretang sak klimah rong klimah. Nggih. Monggo Bu. Nggih. Sugeng dalu sedaya. Nggih. Sugeng dalu Bu Guru. Nggih. Dalu Mak Cange. Ngapunten matur sembah nuwun. Acara menika saged berjalan atawis lancar. Lancar nggih. Maaf ya, mungkin bahasa Jawanya kok enggak bagus. Nggih. Campur mboten apa-apa, Bu. Mboten napa-napa, Bu. Sekian puluh tahun merantau di Balikpapan. Oh, alah nggih. Jadi alhamdulillah saya terima kasih kepada keluarga warga Sambong yang telah mendukung acara ini berjalan dengan lancar. Amin. Mudah-mudahan amal baik warga yang ada di sini yang telah membantu lancarnya acara ini mendapatkan hidayah serta berkah. Amin. Mbah Putri. Kemudian juga keluarga yang sudah datang dari jauh, Jakarta, Purworejo, mungkin tidak saya bisa sebutkan satu-satu. Yang jelas keluarga yang ada di Sambong serta yang ada di luar Sambong selalu kompak untuk acara ini. Matur sembah nuwun. Terus anu Mak Cange niki kapurih napa nggih? Nembang. Oh, panjenengan nembang. Turine jenengan sampun latihan pinten-pinten ulan teng Kalimantan mriku. Jane mboten latihan. Mboten karemenane jenengan nika to. Mak Cange aku lek arep nyanyi iki. Malah mboten dipun bantu kalian. Soale niki anu Mak Cange lek dituruti niku mungkin sing nonton. Lah wong aku rene arep nonton bintang tamu kok sing nyanyi ning duwe omah. Lah mboten napa-napa kok iya saged sowan mriki mergo ya sing kagungan kersa kok iya. Lah nggih. Lah niki kan anu si Tole Mas Arnold tadi nyumbang lagu. Terus niku si anak wedok Mbah Putri duka lek Mbah Putri niku biasane remene wau sampun Putra Nusantara. Sampun nggih Mbah Putri. Nggih, sampun. Lah terus anu Mak Cange niki Mas Mun wingi yo njawil ayo toh anu apa
duet karo aku tapi engko sing nonton tambah bubar iki piye? Oh, mboten Mboten. mengke dipinangkani sepindah mbok sepindah nggih. Terus niki setunggal anu. dipinangkani. Sederek keng Jakarta nyuwun anu tayub 10-8. Wah, niku jelas niku lagu wajib nek wonten Bluro niki 10-8. Lah niki enten keng Jakarta kan Nggih. pakare tayub. Nggih, nggih, mengke kersane Nggih, beksa. Niki monggo ingkang putra riyin nggih. Nggih. Kula wingkingan mungkin Oh, sakbare niku sambung kula terus tayub nggih. nggih, Nggih, siap. macange Nggih. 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 Ngapunten para Nggih. penonton. Mboten napa-napa niki Niki mardika Mbak Putri bebas badhe kemawon nak. niki, Oh, Bu. Mbah Putri badhe pangandikan. Nggih, monggo Mbah Tini. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kalian keluarga saking kula. Nggih menika almarhum Mbah Karsimun. Mbah Karsimun. Menika Oh, kan nggih. anu Mas kula Nggih. sampun kapundhut. Nggih. Menawi tiyang sepah kula Bapak Maidin Martowijaya Nggih. ingkang lenggah wonten menika. Oh, dalemipun wonten mrika iji. Gandeng kawontenanipun wonten desa menika sajake kok rungkut. Dados kula nyambut ngene Mbak Uni. Oh, nggih. Oh, nggih. Sembah nuwun Bu Uni sekeluarga. Mbah Nggih. nuwun, Mbah nuwun. Mbak Uti sampun. Bu Guru sampun. Bapak jenengan kok mboten pangandikan? Ayo. Niku wedi kalian jenengan niku, Mbak. Kak wedi pripun to, Nggih. Pak? Kali wong ayu kok wedi. Terus wong wedoke lek wis ngerti bojone dadi bento. Dadi bento. Nggih, terus undi. Sembah nuwun, monggo Pak. Langsung Ampun, ae Mas Mas Arnold, Arnold. lagunipun Mas Arnold, napa? monggo. Nyanyi ya. Oh, langsung Mas Arnold mawon, Oh, nggih. nggih, Mbak Doni iki caping gunung, Mbah. Nggih. Oh, nggih, siap. Mungkin kula terus nyanyi Oke. tapi lagunya lagu duet Oh, iya. garwanipun. Lagunipun Oh, menapa, Tapi- Mas Arnold? Tapi iki tasih isin. Mboten napa-napa. Lagunya apa Mas Arnold? Setangkai anggrek bulan. Setangkai mboten. anggrek bulan. Saged napa mboten niku, Mas? Mas Doyi. Mas Doyi niku macedakin mriko, Mbak. Saged napa mboten niku? Ah, kayak pengen Tangkai anggrek bulan. jenggote. Sing kekalih cinta yang tulus. Kau yang ku sayang. Kau yang ku Oh, sayang. Oke. Ya. Bener. Setangke. Wah. Aku anggar iruh Mas Arnold iki lho, Le. Apa? Susu kok dadi nglumpuk ya, Le. Lah apa bungane nyamang mau bagus kok mesti bebeki. Lah piye ngono lho rasane? Aku ati gawe ning anu Sumbawa kok. Oh. Ati kawene karo anu Jalan. kuda Sumbawa. Iya. Engke dintupi tawon teng mriko. Siap Mas Doyi? Oh, adik Doyi. Iya. Pripun Mas Doyi? Oh alah. Le, njaluk disemangati. Oh alah kok ya ngomong. Nyuwun disemangati, nggih. Pancen nek ngono ki ya marake anu. Men adrenaline terpacu. Pancen ya sentuhan wanita iki ketoke ora anu tapi ya Alah ora apa-apa padha lanange kok. Nggih. Ya Allah, disawang kok kene ayah karo bapak berpelukan. ya nak. Mangke Mas Doyi napa riyen? Setangkai anggrek anggrek napa bulan. bulan, nggih. Nadanipun Dikenangani langkung rumiyin kakung, ingkang nggih. kagungan kersa. Nggih. Angkai aku datang bulan. Lho. Kowe kan ngumes ya. Pri. Sampun Mas Doyi. Sik sabar nyebar godhong kawis sabar sawetawis. Mbak cerai lho sing Arjun dadi grogi. Kok grogi lho, aku bintang tamu lho maksud Banaspati lho. Wah, nggih. Pakai musik biar hebat. Kunjuk dumateng rencang-rencang Wayang Mania Community. Matur suwun. Anggrek bulan yang hampir gugur layu. Kini segar kembali entah mengapa. Yang ku sayang. Yang ku sayang kini tersenyum berdendam. Engkau Matahari tak bersinar
hatiku. Ayo Mas Didi. Hanyalah ku serahkan dambakan dirimu dewiku permata hatiku ku bayangkan di setiap waktu bagai embun pagi hari bunga-bunga mekar lagi berkembang harapan hati hari bahagia menanti. Hey. Bapak, goyang dong, Pak. Segar kembali engkau Bunga anggrek yang ku sayang kini tersenyum berdendang bila engkau berduka matahari tak bersinar lagi. Bu, Bapak pernah goyang nggih? Asik. Ayo, Lek. Ku dambakan dirimu dewiku permata hatiku ku bayangkan di setiap waktu Asik. Ayo, masuk. bagai embun pagi hari. Berarti goyang. kembang harapan hati hari bahagia menanti hari bahagia menanti. Tepuk tangan Bapak Ibu. Kaki Mas Arno. Gak ada yang pulang toh? Belum. Takutnya dengar suaranya lari. Enggak apa-apa kok yo. Lek, aku lho wis polah bapake digoyangke kok meneng ae. Lah bapake wonge tulus kok, kowe ngrusak pagrayu. Pak, nek sing napa sindene kula jenengan mek mboten napa-napa, Pak. Niki bebas wong padha lanange men kok, mboten napa-napa. Nggih, bebas niki Nek wis mardika. semangat, walah wis pukut Lek. Pasti doh. Lah iki pemusik lore tak kon ngawol aku ya gawolen Mas. Rempon malah. Satu lagi ya, Mas. Kau Iya, yang ku sayang. kau yang ku sayang. Tapi sendiri dia nggak berani. Oh. Kau yang ku sayang ki. Pilih Cinta yang tulus. cinta yang tulus Cinta yang tulus dalam hatiku telah bersemi karenamu. Wah. Lagu lawas niku Mbak Apri. Injih lagu pop. nggih, Pop nggih. menika. Menika lagu band zaman dulu. Ya, band. Nulis, ya. Band kolaborasi dengan Cong. Bencong to dadine. Rasa bayi. Pripun? Sama. Oh, Oh, lainnya. Mas, kau yang ku sayang belum ready diganti apa yang lain? Mungkin dangdut atau apa? Apa ya? Napa nggih? Dulu aja capek gunung. Oh, dulu. capek Oh, gunung. capek gunung dulu. Oh iya. Sambil tak mikir. Oke, Mas Arnold, nggih. Mbah Tini badhe nembang kiambak nggih menika. Monggo Mbah. Kepareng bawa Mbah Putri menapa lajeng? Bawa napa langsung niki? Langsung. Oh, langsung mawon nggih, cap. Oh, langsung bawa. Oh, nggih. Caping gunung kalih dipun tuntun nggih, Mbak Apri nggih. Nggih, radi mriki Mbah. Langsung nggih Mbah nggih, langsung langgam. Nggih. Nggih, monggo-monggo. Dek jaman Dek jaman berjuang
Tuwuk Mas Radit. Suwantenipun Mbah Tini nggih sae. Wah, matur sembah nuwun nggih. Nggih. Terus pundi Mbah Tini? Pripun? Mbak. Pripun? Oh, nggih, nggih, nggih. Mbak Cangi nyuwun rungkat. Rungkat nggih. Oh, rungkat. Rungkat. Entek-entekan iki. Rungkat Mas Doyi. Adik Doyi apa kakak Doyi? Wah, niki didhisikne luwih dhisik mengke sinden-sinden keri mawon. Wah. Rungkat Mas Temon. Monggo, monggo, monggo. Rungkat. Rungkat. Rungkat, entek-entekan. Iya. Nggih. Rungkat, entek-entekan. Kelangan kowe sing paling tak sayang. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Rungkat, entek-entekan. Tresno tulus kumong tinggal dolanan. Stop mencintaimu Gawe aku ngeluh. Yuk, siap Bu ya. Mbak Mendul. Ini adik produknya aja jumbo-jumbo. Iya, monggo joget bareng. Terima kasih. Matur suwun Mas Arno. Dilanjut Terima kasih. Arwini. Nggih, nggih. Adik Adinda. Arwini Di Arwini. mau nembang. Oh iya, Mbak Mendul. Mbak kok ngerti Mbak celukane Mbak? Iya, Mbak. Mbak Mendul mau nyanyi apa? Tombok kangen. Oh, Tombo Kangen. Tombo Kangen. Mas, apa wis lali sliramu Nggih. iki? Mas apa wis lali? Hah? Si Niki sing nyanyi Mbak Mentul. Mbak Mentul. Oh, ya. nggih, nggih, Niki nggih. direncangi sinden-sinden Nggih. sekawan. Boleh. Dek Maya. Mang nggih, mang pilih jenengan Dek mau. Mayang mriki nek Mang sing blocking jenengan iki pokoke. nggih, yang nyanyi di atas, dancernya di bawah. Ayo, Dek Lintang. Semua berempat. Santai aja nduk Lintang, nduk. Mayang santai aja ngedrop karo kecantikanku ya, santai aja. Iya. Ya, Nduk Ayo, Eni Nduk. nanti ya, Dek Eni. Nduk ini kok wolu-wolu. Oh, oh, oh. Oh,
tuwuk Mas Didi. Matur suwun tombo kangen sampun dipun aturaken. Nah. Niki Pak Sange aku kok welas tenan karo bapakku ki lho ket mau lungguh hae. Ayo Pak seneng-seneng Pak. Oh nggih. Nggih. Nggih, terima kasih Mas Arnold. Nggih matur suwun Ibu, Mas Arno, matur suwun. Mbah, matur suwun.